Isin ra kaya aku Randra isin. Nah ini ada permintaan dari fans Gading ya menika dari Dalang Seno Channel ada yang minta lagu Ngimpi. Nggih menika nyuwun dipun bawani. Wonten request mboten dari Mas Gading Gadang? Wonten menika Mbak wonten. Ninggal katresnan kalih gubuk asmara niki panyuwunan saking panitia sing Laden. Oh, panitia. Nah, ini penting iki. Penting, sangat penting iki. Ya. Ada lagi Mas Gading ada enggak? Ah, mboten. Sampun kok mboten beto HP. Oh, lah kok iso ra nggawa HP? Hah? Oh, apa HP-mu digawa yangmu? Ora. Oh, HP-nya di sana lah. Mbak menawa terus nek kowe nakal. Dijas nang isor. Ya wis. Nggih, menika ngimpi dulu ya. Nggih, Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega, Yo. ke muka. Megatron. Megatron. Ya, ini minta bawa. Bawa. Yuk. Yuk. Oh, saya gendar nganggo ngubeng minger dulu ya. Beng minger. Kasih dulu semangat apa? Selamat untuk kedua mempelai Mas Arifin. Doanya. Selamat untuk Mas Arifin dan Mbak Muzazila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Semoga segera diberi momongan. Aja momongan. Apa? Putra Buah putri ya buah hati. Aja momongan. Ya. Kasih bawonya. Ngambara ing awang bebasan tanpa tapi Saya mboten Pak Bu. Saya nama saya. Tambahi sik lanang. Ayo iki sik tengah iki suaranya apa iki mau? Siapa jenengmu? Siapa namamu? Hah? Fauzan. Ayo maju sini. Maju. Ayo Fauzan, ini bagusnya tuh duet cowok cewek gitu. Ayo. Fauzan, rasa isin-isin. Sekarang itu udah masanya kudu show, ya, udah harus kelihatan gitu. Nah, halah. Fauzan kamu, iya, dari mana? Dari Kulon Progo. Kulon Progo, VS Gunung Kidul. Yes. PS Versus. Sik, gawani mic. Sik ha. Piye? Coba. Marabase. Ada pono. Nah. Mega. Mega betul, Mega. Wah. Jebul ada udang di balik batu. Mega mandong. Ya ora ndelok kene, yang dilihat itu yang di depan. Ojo nyontek mburi. Nah. mibar ngidari Coba segera gunakan metode baru saya jika Anda menderita nyeri tulang dan sendi, kesulitan berjalan. Ngulandoro nglambarangi Ngunggahi kok. Apa ngi apa? Apa ya, Mas? Ngopo? Kok ngi? Ngunggahi. Kalian nih.
lambara ngunggahi piye ngopo mikir copot ya kon masang mas pasang mas nah kon masang kowe kejengi nah kon masangke nek wedi kesetrum itu hati-hati ya pas urung iki lah gitu namanya kompak kerja sama yang baik ngono dadak aja dicolke aja langsung minggat minta bantuan mas tolong mas nah karena gue cari yang baru ngono lho mbak ya aja kamu harus setia sama yang ini dipasangkan sama yang ini with whiting tresen jalanan seko gulinten yes gulinten Wulandara lambara ngunggahi gunung katungkol ngunggar kurang dhuwur katungkol ngumbar gagasan iki dicopot cekelan hadap-hadapan bareng satemah yang romantis tangan kiwa karo tangan karo tangan sing kiwa nyekel mic yang tengen cekelan tangan wong loro gitu loh iki kiwa kene nyekel mic lah iki nyekel mic sing kene lah iki cekelan lah yo apa saiki Yo kayak rabi yo. kari dewe satemah dina wong impi lihat-lihatan nah ini chemistry dalam panggung tuh kayak gitu coba satemah bareng ya wong lanang kok ora iso bareng ora sepel sih nah disepel wong berdua satemah ketip-ketipan apa gimana gitu yo iya kok malah do salting tuh iki satemah inawa gitu bagus ya Pak Bu ya cocok boten Pak boten ya dibarengi ya bertiga ya seripit lebehane meraka simpen gendes luwes wirakane hanlam lambe
tanpa obat, tanpa operasi. Bagi Anda yang menderita nyeri sendi, osteoartritis, minta tepuk tangannya sedulur-sedulur sembah nuwun. Sampun. Ngene iki seneng aku, iki jenenge regenerasi ya.